Sebulane sering ini ampuh ana Werkudara ora ana sing lemeran. Kopi sekti mandraguna. Atos-atos aja ngendhingaken barang sing sepele. Manut sing ati-ati kewes-kewesit ing aku. Wes. Aja mundur sering ini, ora bagus. Hush, boyo. Umur gue sering ini. Ush. Si mut-mut gua ngetang-ngetang gondolmu. Ya, wis tak ngerteni. Sepisanan ping pitune tak waca pi tekep perlu kepruk dibayangkan. Kukut kinulung wis sering ini. Kami wanin kawan aku dentuk bau. Sengit aku. Ora baik-baik. Segera campur durian dan kayu. Yeah. Wush. Sumber, ayo. Lus. Loyo. Waya. Lus. Waya. Lus. Langsimot. Biar, weh. Menung suka gue bal-balan. Rugi mesti ora.
Andai karo sikutku jajal. Heya. Oh, temenan. Heya. Dos mati maning ala mati maning mati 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 rubuh maning ala rubuh maning rubuh maning rubuh jajal ana lakon sing kaya iki kepriwe jajal mau janjine kepriwe wong sing dicekel omongane sing menang siapa yoko kepriwe jajal wong sing dicekel omongane jere anggar jagaku menang nyong tekan jajal bojone Rika yo limun-limun si bojone nyong gelem nyong mau urung toren. Ya kan kudu gelem ora gelem tak rau piri kak. Ya mung kudu situng bojone nyung jeneng golong banget kok. Ngomong apa miki? Ngomong apa miki? Ana wong wadon kok nggo totoan ujar-ujare apa-apaan sih? Emangnya saya ini cewek apaan? Begini-begini saya cewek gaul loh. Enak aja anak cewek-cewek kok gak totoan jabang bayi togok terraupi temen kok baru Banyu Endrin kurang ajar kroyok ayo